Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Setu 18 Maret 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Kasarasan kegiatan tuwin kawilujengan tansah wonten ing gesang kita sami. Lan sumangga sesarengan kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti. Njawit Gusti sampun paring berkah ingkang mawantu agengipun ing gesang kita. Kanthi manah ingkang kepengin raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti ing salebetting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung pasamuan Jawi sekawan dasa gangsal aneng ngarsane Gusti. Aneng ngarsane Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti,
Pamaosing kitab suci wekdal menika Injil saking Injil Yohanes setunggal ayat setunggal dumugi ingkang 9. Ing kala purwa Sang Sabda iku ana. Dene Sang Sabda iku nunggil karo Gusti Allah sarta Sang Sabda iku Gusti Allah. Wiwitane panjenengane iku nunggil karo Gusti Allah. Samubarang kabeh dumadine dening Sang Sabda lan samubarang kang dumati ora ana sakwiji-wijiya kang ora didadekake dening Sang Sabda. Sang Sabda kang katunungan urip sarta urip iku kang dadi pepadanging manungsa. Ana dene Sang Padang nelahi sakjroning pepeteng lan ora kalindih dening pepeteng iku. Ana priya rawuh kautus dening Allah asmane Yohanes. Rawuhe dadi seksi kapatah nekseni bab Sang Padang supaya dadi lantarane wong kabeh padha pracaya. Panjenengane iku dudu Sang Padang piyambak, mung kapatah nekseni bab Sang Padang. Sang Padang kang sejati kang madangi saben wong iku lagi ngrawuhi jagat. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jejer pamdaring sabda wekdal menika apindo wit klapa. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, kita sedaya sampun mangertos wit klapa. Wit klapa menika salah satunggaling wit ingkang langkung kathah wonten ing pesisir segara. Wit ingkang sae lan elok sanget. Menapa ingkang dados saenipun lan elokipun wit klapa menika? Elokipun inggih menika sedaya perangan wit menika saestu migunani. Wiwit saking ronipun ngantos dumugi kajengipun. Sedaya wonten paedahipun. Kita mangertos kajeng wit klapa saged dipun damel kajeng ingkang naminipun kajeng glugu ingkang kiyat lan ulet. Ronipun saged kangge damel pajangan. Wohipun wiwit kulitipun ingkang naminipun sepet saged kangge damel keset. Bathokipun saged kangge damel piranti dapur kados irus lan sanesipun. Kambilipun migunani sanget kangge masak. Lan toyanipun saged kangge unjukan ingkang seger lan antiwisa. Lenga klapa saged kangge tombo. Apindo wit klapa estunipun kados mekaten gesangipun tiyang Kristen. Tansah migunani ing perangan menapa kemawon. Sae tuturipun, pikiripun, tindak tandukipun saha solah karohanenipun saestu migunani lan dados berkah kangge sedaya titah. Ing waosan menika maratelaken gesangipun Yohanes ingkang kapatah dados cecala kangge rawuhipun Gusti Yesus, pepadang ingkang sejati. Ingkang rawuhipun nyelapetaken lan maringi karahayon dhateng sedaya ingkang gesang ing pepetenging dosa. Dados cecala ateges sedaya ingkang dipun lampahi saestu saged dipun turut tiyang sanes. Tiyang sanes ingkang sami ngeneraken manah lan paningalipun menika saged nyawang lan ngraosaken rawuhipun Sang Padang ingkang sejati. Inggih menika Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng. Gesang salebeting pepadang antotosaken manah tansah pinanggi ayem tentrem lan pitados ing sedaya perkawis lan kahanan. Wonten Gusti Yesus ingkang dados juru wilujengipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pramila gesang kita ugi kita setya lan nurut dhateng pepadang. Sinaosa ing jagat kathah ingkang langkung remen gesang ing pepeteng. Kita kedatan saemut bilih kita rumiyin ugi kagubel lan kagubet
ing pepetenging dosa. Nanging sakmenika sampun kawilujengaken. Tiyang Kristen gesangipun sampun padhang. Lan kedah saged dados cecala kangge tiyang sanes supados saged pinanggih pepadhanging gesang. Dados cecala bab pepadhang saged kawiwitan kanthi tumindak ingkang prasaja ing gesang padintenan ingkang nyata. Umpaminipun tiyang Kristen menika saged ngendhaleni diri saking raos nepsu, meri lan wangkot. Tiyang Kristen menika saged nebihi tumindak ingkang awon, tumindak ingkang saru, tumindak ingkang boten sae, boten pantes. Tiyang Kristen menika ingkang gesangipun sampun padhang mesti remen tetulung lan paring pambiyantu dhateng ingkang betahaken. Ujar tiyang Kristen menika sampun padhang manahipun tansah sae lan kebak ing katresnan. Anggadhahi manah ingkang welas asih, purun nyisihaken rejeki kangge biyantu kasisanipun tiyang sanes. Tiyang Kristen menika mboten remen gega pikajengipun piyambak, buru senengipun piyambak. Tiyang Kristen menika tansah ngatosaken kahanan ing sakiwa tengenipun. Supados gesangipun menika saestu migunani kangge tiyang sanes. Ing bab karohanen tiyang Kristen menika remen mijakaken wekdal kangge nyawiji kelayan sederek patunggilan, bangun karohanenipun. Lan ugi wonten wekdal kangge tuwi lan paring panglipur dhateng sederek ingkang sisah. Lan remenipun menika paring pengajeng-ajeng dhateng sederek ingkang pepes lan semplah. Apindo wit klapa, wit ingkang prasaja nanging migunani. Lan kita ugi sampun sinandang dados cecala ing bab pepadhang. Gesang kita kedah estu-estu migunani. Amin. Sumangga sarengan kita lumebet ing pandonga. Duh Gusti ingkang kawula tepang wonten ing banggaranipun Sang Kristus juru wilujeng kawula. Patuko ingkang kawula sembah, kawula puji, nyawit saking bangaraning patuko ingkang elok lan sampurna. Patuko ingkang mengku pecah gesang lan ingkang sampun meranata sedaya kangge kasainan kawula sami. Wekdal injing kawula sepo kanthi andhap asoring manah. Awit sinten ta kawula menika Duh Gusti. Dene patuko tansah resnani kawula. Menapa ingkang kawula betahaken tansah patuko tuwuki srana lubering sih. Matur nuwun Gusti awit sedaya ingkang sampun kawula tampeni. Mugi dinten menika kawula saged mbabar raos syukur srana nindakaken dawuh-dawuh patuko wonten ing sauting dinten menika. Duh Gusti kawula nyawiji ing donga estu kawula pitados Gusti rawuh kangge kawula. Patuko miyarsakaken sedaya sedhe sisa lan rekaos kawula. Mugi wonten kepareng patuko paring kiat lan saras. Menapa ingkang kawula betahaken patuko tansah migatosaken setunggal poko setunggal teman. Boten wonten ingkang kirang. Semanten ugi para putra wayah lan para kadang ingkang sami ngupati kabetahan lan nindakaken jejiban tansah pinanggih rahayu. Tepi saking sesakit bilai lan piawon. Kawula ngakeni sedaya kalepatan lan dosa kawula wonten ing ngarsa patuko. Mugi Gusti karsa paring pangapura. Mugi gesang kawula estu dados kidung ingkang endah kapireng tansah ngluraken asma patuko. Wonten ing asma patuko dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayo jejiban ing dinten menika.